Aja, Pak. Kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Rang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Wis ora. Wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawes? Ah, piye nala Gareng? Wis turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha, ngandel ora mengelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis molak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita, kuwi kita. Lah, kowe modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah candra di muka mawon. Sampeyan cemplungke kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe yo aja udah mati kok. Bagong pangestu lun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggenjengan diwa lenggah. Pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang.
Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair ta batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nami penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane neng Kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangmu Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetepungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi kula mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering Gunung Sih Kulon lan pagering Gunung Sih Wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gagih tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, nuwun pangapunten Kakang Semar. Tasih wonten kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titahing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak.
wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Sating Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kowe jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejame namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Ngundak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jeneng. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika, wah malah dinggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegar kok. Apa meneh meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawu. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.
Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Wah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Hah? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong pajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok mung ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru, rawe antas malang kapuntung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni apamu? Piye? Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku mau bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambere kok ya nyicil. Orang yo kan kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rombos e. Apa nggo mengijen aku? Ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekarang. Wis ya, Tru. Ya. Iya, Pak. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nglunjuh adi sing
Ngomong apa ya ora dong. Pareng ya, Pak. Iya sing hati-hati. Wis, lenggak sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Bareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora yo iki wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Trek. Kesibukan dengkulmu mlocot iki ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Le mikir karo kahanane para kawula kiwa tekene kok tenanan. Ora nyono. Jebul kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng Mbak Sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepining balumbang. Aku wangi ya, Truk? Ya. Kowe ora mentel karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep mangkur apa-apa Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru ku jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ora masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Ana ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kuntal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur
gawe kisra ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halamanku, Tru. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitammu. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Ambo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh, satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek. Tapi mumbul kok ora. Kok pleke oke banget. Kok mumbul. Yo, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Aku Bathara Guru tidak boleh salah. Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mbangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ah ngopo?
Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Tar diboncok kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban tangane Petruk. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak adane ngono gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Apa-apamu? Ki merkaring pati pangga tayane. Iki merkaring maju bacar saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora kelebon apa-apa to urang. Mau candak sirahku diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomaro bojoku kuwi kaya nis kena kurang sekilane. Ana-ana iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Ora jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong iki. Engko aku majune diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Wiradal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kuwi paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Lah Indra mau dekok. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, aku kena akeh. Mules. Heran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Jam nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari.
mah. Wetenge dilus-lus. Ora ukuran kok gong kowe iki. Penyakitem iya kowe. Kok udah banget semua kok, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelaku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nang andaku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya, iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedhe to? Ah sedhe. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praena ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu. Tak lebokke Gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi Gong. Kok cabut genti. Mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang-kadang ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonokne kuwi. Kejengkit kaya panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, laedan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape. Wah, duwe anyar rombongan lurik. Ayo njaluk kene. Iya, wah wis. Ya. Iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngene kok jenggot. Ngene kuwi wedhus ben mana? Oh, yo men iki senengane kok seneng. Sono mulai kana. Yogi kowe ya. Wis bali kana. Mewah ajar dhewe. Wandu para temene ngatasé mung derajating Panakawan. Iso ngorak arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang Kayuwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani Cis Trisula, ora kobong wong sak padukuan aja dundang Manikmaya keparat. Puning rayipun Manikmaya. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ing mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wah dalah wis iki men durus bapak
Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora kelakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk, aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangawasipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula buyung dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa? Kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe ki paman ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya wis ora masalah bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to kejaba ora mung mati to saiki ya mati sesuk ya mati ora masalah adene tapuk sepatu cangkemmu kowe anak kok kaya ngono wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok duparaimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil dong lumacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Kon duwe sertifikat 3, ngandel ora? Didomsik, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja Pak, emoh Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja reng. Wis Tru, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati.
Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu ning kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu ning kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawa rika. Pun mboten cari takon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata-tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene mrene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badranaya. Endhok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke endhok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan.